cilik selalu mbok gede ora kuat tenang nyonggo kahanan urip sing bendino tetangisan merko larang mending saiki ku berwae loro sing tak rasane kuwi orang rasake kepati-pati Allah mrebes milih kalingan janji sing iris ati janjimu ini rencana tuh nyawa kapundhut Gusti. Pun boten kaget masalah cilik selalu mbok gede wis ora kuat tenan nyonggo kahanan urip sing bendino tetangisan merko Kowe iki ngopo to? Nek tak jak nongkrong karo kanca-kanca late rame naki ngono kuwi. Oh, wis nyentak ro aku. Hah? Wis ni kasar. Preng. Sini kok dawuh ni Mas Ayu lumayan bumi. Kamas mboten wantun marang panjenengan. Kamas niku namung tresno marang jenengan. Lah wis. Rasah ngono-ngono kuwi. Aku wis bosen ngerti. Alah. Wis to masalah cilik ojo gede-gede. Apa? Masalah cilik. Oke. Terus karep piye? Ngapura Mas. Awak dhewe kayane pisahan sik. Sayang. Senajan awak dhewe pisahan, aku njaluk kowe tetep kaya biasane ya Mas. Pokok-pokokan? mending saiki bubar wae lara sing tak rasane kuwi ora ngrasake kepati-pati Allah mrebes milih kalingan janji